dalu Mas Lindro. Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbu. Alhamdulillah. Sehat nggih, Mas? Alhamdulillah pikantuk pangestun jenengan sami sehat, Mas. Niki jenengan beda karo sing wis-wis lho. Kok saged Mas Tani beda, Mas? Pasangane jenengan niku lho. Jenengan ganteng pancen Jatmiko tenan. Mosok enek sinden kaya Katenbat ngono. Niki kula mbeta rencang saking Jawi Tengah. Jawi Tengahe pundi? Kula mbloro kali niki rencang kula pesinden saking Pantura ngancik bumi wonten Rembang. Nggih. Menika pilihanipun Pak Bupati. Oh, kelangenane Pak Bupati. Nggih, Pak Sugiri. Oh. Sik to. Iki jane sinden apa bakul engkek-engkek ora? Kowe iki aja ngisin-ngisinke aku ndereke Mas Yoyok lho bengi iki. Ngisin-ngisinke piye? Aku iku lho gelo ora ngerti babar blas beritane ya ora tau maca ning pamflet. Jebule dalange kowe kok ora ngomong nek dalange iki Mas Yoyok to. Lho, iki dalang sing dikersake Pak Bupati Mas Yoyok selain dalang beliaunya juga dosen. Ora perkara sing dikersake. Aku ki jane nek ngerti dalange Mas Yoyok ki ra teko lara atiku. Sik. Ya apa? Masalahe apa? Ora tau pethuk kok iso. Pesinden iki sing pengen nderekke beliaunya iki banyak pengen ngangsu kawruh kali Mas Yoyok iki akeh. Lah kowe iki sinden raimu kaya naga kok ya. Aku ora perkara pemelok rene iki ape ditanggap ki ora. Nek nalika ngelingi semono saurunge entuk Bu Sukesi iki lho sing dienggo percobaan. Sik taur sik. Nyuwun sewu Mas Yoyok. Ngapa? Napa leres ngomongi bocah wedok pesinden saking Pantura? Kowe lek percaya ya kebangetan. Sawangan raine kaya gemuk kaya ngono lho. Lah aku ya lumayan mosok ya aku slewah panyawangku. Wong jenenge percobaan iki ora mikir elek apik sing penting niku rasane, Mas. Loh, Mbak Kandanono kenalan ning gone ringin kurung Kandanono. Nggih mboten. Nggih mboten. Aku rumangsa ora kok. Loh, wong lanang ki nek wis apik bar entuk ya ngono kuwi lali to, Mbak? Ya jelas lali wong nalika nganggo aku iku karo mendem. Loh. Apa nggih? Sik, kuwi jenenge fitnah kaya ngene jenenge fitnah. Fitnah pripun? Lho sak elek-eleke Cahyo Kuntabi, nuwun sewu, bapak kula nika nggih dalang. Ya mantan lurah nggih mubalek. Upamane aku ngesir wong wedok lah ya modele ngeten-ngeten niki lumayan. Lah jenengan napa lali nek nganggo kula nggo percobaan? Percobaan apa? Lho percobaan lah nek wedok tenan kae dicoba-coba lah nek dadi tenan lho nek kare kula. Lho. Ya apa ora? Sik. Nek Mas Cahyo entuk Bu Kesi wis hebat, piyaine ya ayu, suarane ya apik, ya becik. Lah kowe iki petinganmu apa? Menang swara tak akoni. Masalah pasuryan ayu Bu Sukesi. Ning nek masalah grayangan sik. Ngerti ora? Grayangan kowe iki ra nyebut. Kudune munggah panggung ki ngaca sik, ngilo sik, wis apik apa urung, wis ayu apa urung. Sawangen nggih dodo nyisih lho. Sik to, kuwi susumu apa ana tikuse to? Lho keistimewaanku jaman semono Mas Yoyok kedane ya merga. Lho, Mas Cahyo keperanan karo awakmu ki gak merga rupamu gak ayumu. Iya. Ora perkara swara. Wong malah ngendikane iki ngene jaman semono. Wong rupa ora iso bedakno. Wong rupa ki mung dienggo tandha nek iku menungsa. Sing dienggo ya ora ndase wae kok ngono we. Lho, digrayangike urung tok Bu Sukesi. Aduh, swara aku pisan to. Aku kalah karo Bu Kesi. Tetep pasuryan kalah Bu Kesi. Menang Ibu. Aku mau sekondok nek grayangan. Jos aku. Nek jos ki lho Bu Kesi digrayangi ngene biasa lho nek aku. Ana sing luar biasa. Luar biasane nggo ndi? Kok ngisor dengkul. Digrayangi alon-alon. Munggah lurus lho aja ning tengah, munggah lurus. Anu munggah lurus tekan dhuwur mesti entuk. Iki sing marai jatuh cinta mbek aku. Ning ora apa-apa wong aku dikese wong wedok ora wedi ora payu. Lah iya. Ora disidakno karo dalang. Ora apa-apa gak entuk dalang gak masalah. Aku wong wedok duwe sumpah kudu iso duwe jodoh sak ndure dalang. Sak ndure dalang. Kowe entuk bojo sapa, Mbak Yu? Aku lho saiki entuk bupati. Nek dalang rene ditanggap biasa. Sinden ndek bojo dalang biasa, ndek bojo yoga biasa. Iki lho
bupati. Kok gek bupati ketoprak Dahono Wengker kowe. Raimu Dahono Wengker kae bupatine tuwek-tuwek. Lah sing doyan karo sampean iki lho sapa to, Mbah? Lah bupati ngendi aja ngawur. Bupati ngendi aja ngawur lho. Pak Giri piyayine ya kaya ngono. Mongko dihormati karo piyai sak Ponorogo. Mosok gelem karo Super Tetra kaya sampean. Asli aku iki wis diselir karo Pak Giri kowe. Sik. Kowe omongmu aja ngawur aja celometan lho. Panjenengane kok tresno karo awakmu iki lho. Bukti nyata to aku wis didamelke omah. Lho, Kowe iki omah minimalis. omah cilik-cilikan Minimalis wong garwa selir wae. Oh, perumahan Cilik. Iki kae digawekno khusus kanggo aku. Kamar tidur di dalam, mandi di luar. Lho, lek adosmu ning ndi? Ya sapa ngerti payu meneh. Wong awake dhewe iki rene iki ora kudu ditanggap. Sik to, awakmu ki lek nyoto-nyoto Pak Giri garwa selir karo kowe. Pak Giri wingi iki dadi sutradara ketoprak lho, Mbak Cari. Ora gumun Pak Giri ki wis ngimpi-ngimpi ngantek tahajud kepengin ketemu aku. Wah. Pangkatmu ki lho apa? Ya ampun. Lho dibelani lho nggawa montor kol terus woro-woro benjang wonten ketoprak. Tukang bende woro-woro monggo saksikan enten Kencana Wungu kalian Damar Wulan. Lho betekne aku dik wingi pas ketoprakan ana acara ning nggone jalur Gaza. Aku ora sida dadi Kencana Wungu. Pak Giri ora kersa dadi Damar Wulan mergo kencanane wungu ora aku. Lho dibelani dadi bende karo woro-woro lho. Saking tresnane karo awakmu. Saking tresnane mulane aku ditolak dalang no problem. Lah nek Pak Ketua Dewan jare ya mbiyen pacarmu entuk anak siji. Lah wong anak Pak Dwi. Iki aja mbok kandhake iki sini-sini wong kaya. Lah aku ya omong Pak apa Diagus. kok. Lho aku karo Pak Dwi iki ya nuwun sewu. Wis duwe turunan siji. Ya wong kae laire sesar gek doktere lunga tak geret dhewe ndase keri. Anak-anak kok ndase keri lho iki kok. Anarkis kuwi. Lho tenan niku. Lah wong aping lairke lara lho. Ning ngendi-endi lek wong nglairke sing metu isi ra isih. Lah niki wong sungsang kok, Pak. Wong sungsang. Lho nek ra percaya niki le ndase keri. Mama. Ora percaya iki lho. Kowe iki malah dalange megilan mbok doe ngono kuwi iki. Maksude iki nek wong jenenge wong ora percaya kudu ana bukti nyata. Oh, kedah pembuktian. Lah iya. Ning ya ora kaya ngono kuwi nyuwun sewu lho Mbak Cangik Mbak Pripun, Mas Lendro? Beliau sing lenggah itu orang-orang hebat, orang-orang pilihan Kabupaten Ponorogo. Leres. Kaya Pak Giri niki nyuwun sewu orang beda-bedake baru pertama kali iki bupati kok lungguhe awor rakyat iki lho. Iku sing diarani mula panjenengane ya ora iso bedak-bedake ngantek lila garwa selir aku ya mergo kuwi. Ngono. Kowe omongmu aja omong sak penake lho, aku kepengin iso dadi sak ndure ditolak dalang kudu entuk sak ndure prosesku angel lho. Prosesmu piye kowe? Pertama uji mental dhisik supaya pinter aku ning ringen kurung. Terus ning ringen kurung aku wis rondok kendel ngaleh nggon glerek sithik ning gone Kodim Lama. Oh. Kodim Lama. Nah, obyaan aku ngaleh sing rondok luas. Dung Banteng. Lho. Kuwi lho nggon apa? Lha aku duwe minimarket ning kono kok. Duh. Kowe iki Aku duwe minimarket. bakulan apa? Sik. Apa? Nekuk loro kabeh. Sik. Enek wong wedok kok. Gor rene tak geceke kene pisan. Lho, Ampun, iki bukti nyata nek ndase wau keri kok jenengan gecek. tak tutuke cempolo kene. Maksudnya ndasar dituthuk cempelo karo Mas Yoyo. Aja. Iki wis tak belani to ing pati. Lho kejiwit semute tak pateni semute kok ape digecek cempolo. Nuwun sewu. Lho lagi mau kok budal rene arep munggah nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Pripun? Iki Mbang, jenengmu sapa? Jenengmu kenalke sik. Oh iya. Aja ngawur iki kok gek-gek kleru gak Pak Giri iki. Sudah terpampang di mana-mana sapa sing ora ngerti Mrs. Ferris Indonesia. Kuwi jane sinden apa panganan iku. Sing wong wedok paling ayu niku le, Mrs. Miss Indonesia. Lah, wi. Lho, Pokoke wong wedok iki. Jangkrik untuku ngantek metu lho. sik to, kuwi enek semute iki lho. Iki ora semut re untuku meling-meling kok laimu. Untu kok meling-meling iki lho.
Sik, asmane sapa ora cetha ki mau? Kenalan sik. Nggih, wau lah saking pundi wau? Saking Pantura Bumi Rembang menika. Nggih, Rembang. Asmane ketok men enggak mau mengakui masa lalu kok lali jenengku. Kula sik anu Mas. Sik bingung kali panjenengan iki. Apa? Kok doyan kali ngeten iki biyen iku pripun Mas? Lah kowe nek percaya karo omongane son horeg kaya ngene lho, Wong wedok niku biasane mboten goro, mboten ngapusi, beda nek karo wong lanang. Wong lanang ki nek bar ngentup ngalih nggon. Ya apa rayu? Bisa. Wong lanang ngono kuwi kelakuane. Ngentup tis racune ditinggal ngaleh nggon. Ngentup tis racune tinggal ngaleh nggon. Kayak kamangka bukti nyata nek selain bukti ndasi mau. Sarung isane nggon kowe. Lho, napa nggih, Mbak Sari? Pancen bener omongane mau, ngentup ngalih nggon to. Ning ya kuwi iki beda. Iki dro. Mergo aku bar ngentup, dhek ganti ngentup apa ya anak. Mboten kula mun gak tahu. Enggak mulane iki panjenengane iki lho, ya apa ora? Dalam acara ngene besar iki Pak Giri, keneng apa kok request aku? Request awakmu sebabe apa? Lah keneng apa engko takoni. Oh, piyaine. Lah iya. Jenengmu sapa sik kersanipun Piyai Ponorogo, sedaya beliau-beliau sing lenggah duduk di depan sami pirsa, Mas. Jan ayune ora omong. Lagi iki enek sinden ngangge kaos kaki. Lho, kaos kaki pripun to? Lah niku kaos kaki cemeng niku. Niki terakhir asli. Iki apa wong asline yo ireng kok. Oh lah, jenengan ajeng banding-bandingke kula nganggo kaos kaki lho. Sindene jenengan iki ayu mergo bengi nek awan ke yo elek-elek. Mergo ra wedakan. Lho, saking gumune Mas Yoyo karo awakmu. Piye? Lho mbok yo kowe iki nek sinden tenan tanggapan iki dienggo perawatan. Paling enggak iki nganggo krim siang dan malam gen wajahmu ketok glowing. Ingin aku perawatan kamangka ben ora ketok tua, aku bahkan ingin merubah wajah. Betul. Ning Singapura dijahit, dijenjeng-jenjeng ini malah mataku. Iya mataku malik sing irenge nggon jero putih nggon jaba. Aku mulane ora seneng operasi. Kula menika Yayu Skupi korban tabrak lari. Ya. Bongkok. Berarti jenengmu almarhum nggih. Heeh. Lho, ora kok almarhum. Jenengmu Yayu Skupi korban tabrak lari. Lah iku mau sing nabrak ya iki terus lari. Yo mereka rumiyin Mbak Yayu. Mbak Yayu. Saderengipun dadi pesinden lara-laraipun kok saged panjenengan tresna kali Pak Giri pripun ceritane? Ateges aku iki ora kok umuk utawa sombong. Nek jenenge Piyai Putri iku matamu ku mbok kaya apa dek kretip-kretip iku. Bling. Endi to? Kuwi mataku ora ana apa-apane. Lho, iki lho. Oh iya. Iki jenenge Aisido. Oh. Kudu ngerti kowe ndek bojo kok ora ndu. Awakmu ki ndek bojo ora tau mbok rawat. Susu kok kaya nek tikus. Iki lho malam hari ini peringatan hari jadi Kabupaten Ponorogo. Yang ke 529. Ada ucapan apa jenengan? Lho aku paling enggak nggih pantun to nggih mboten Mbak Cangi. Wong karo mantun karo doa no. Nggih kali doa. Paling nggih jus tomat dicampur semangka tuku sepeda ning Jakarta. Selamat hari jadi Kabupaten Ponorogo, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Ponorogo hebat, Mas. Yo kowe. Ngapa? Pantun. Aku parian wae wong Jawa. Yo parian. Rasa cucu ngono lambene, tak tuwapuk king kulo. Piye to kok lambemu kok ngene? Iki asline pancen ngene nututi untune. Tak kira mecucu. Tuku semangka mung 4. Ponorogo makin hebat. Wis tak omongne iku mau. Lah aku ngaleh neh. Ngaleh kok. Tuku semangka namung semangkane wis bar tak nggih liyane. Oh iya. Oh semangkane entek kok ya, Mas. Iya. Ora tuku. Lho, sik to. Lah ngopo ora tuku? Lah wis tak tuku wis dienggo iki. Golek guruk ngene golek tuku sego ya iso. Tuku sego ya iso, tuku roti ning Pak Ponorogo Pak Sugiri panjang yuswa ora ya iso kok. Ponorogo lho. Kok aja ngisi-ngisini kancamu lho iki. Tuku sego kalih Pak Sugiri. Ponorogo selalu sentosa dan selalu menjadi cinta di hati. Wah, hebat. Nggih, aku ketoke sumpah aku asline ki lho, kowe ngerti. Piye asline pripun? Yes ngene iki. Nggih. Sampeyan asli berarti akrab cedhak kali Pak Giri. Lho Pak Giri menika nalika sekolah nalika kuliah kula niki malah
metu kampus. Men ora dadi isu, ora dadi fitnah. Nuwun sewu dumateng Pak Bupati, Pak Giri, mang mriki pren. Ayo mang mriki. Nggih. Ayo mriki. Nggih. Dibuktekke ayo. Iki kiai budaya kok. Nggih. Mengko nganti dituntut tenan mergo pencemaran nama baik cilaka kowe. Leres menika. Kula mboten melu-melu nek niki. Lho kowe ya kudu melu. Nggih. Monggo mriki Bapak. Duduk. Yo. Wis buang kok ya. Ayo. Tuk. Sugeng dalu Mbak Yucange. Inggih sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Mas Jolang. Jin dalu Mas Niki wedok Bu Yayu menika Pak Bupati. Yayu nggih. jenengan kok pangklet. Mak. Kowe aja ngawur lho iki bupati iki lho, ngawur iki. Ya panjenengan iki pancen bupati. Lah nek kowe lha kok mbok plak-plek. Lah wong kaya ngene diundang Jolang. Niki Yayu, Kula Yayu. Mas kok Mas Yayu. Mbak Yayu. Nggih, Mbah Yayu. Nah, ngoten. Yayu sapa mau? Mbah no. Lek. Mbak Yayu iki. Nah, Ki mumpung enek Pak Bupati lengganing kene, coba awakmu. monggo. Aku ora tega atiku eling sing ora-ora. Sik toh. Kok eling sing ora-ora nek kowe nyoto-nyoto mbiyen ki cedhak karo Pak Bupati, kelangenane darane Pak Bupati apa? Torpedo wedhus. Napa nggih, Pak? Nggih. Lho, iya bener, Jol. Aku mendina ngladeni masamu. Wedhuse ya kuwi. Ayo. Lah niki calone sing ajeng disembelih Pak Bupati nggih niki. Nggih. Kok ya monggo katuran. Nggih, Kang Mas. berkahipun. Dalam wonten piyambak wonten Bapak Ketua DPRD, Nggih. Ibu Wakil, Bapak Wakil, kemudian wonten anggota sanesipun Bapak Katuran minggah sedaya demi kebersamaan bersama-sama. Monggo. Nggih. Sareng-sareng. Oh nggih. Kinanti. Oh kebersamaan menawi kinanti menika nggih, Pak nggih. Gandeng-gandengan. nggih. Monggo mriki. Duduk. Monggo. Duduk. Siap. Monggo Bapak Ketua Dewan, Bapak Ibu Evi, Pak Pamuji, Pak Ani. Soeharto ya. Peng kaya toprak. Kaya toprak tenan. Monggo Pak Ketua, Nggih, Bu Evi. sebagai orang yang paling berkuasa di DPR penyan ngendika rumiyin, kula kentun mawon. Nggih. Dan iki wau sing ingkang diundang panjenengan Pak Bupati. Kula ajak-ajak. Nggih. Pak Dewan rumiyin mergi Pak. Penak men wayahe nyawer bareng-bareng kok. pados dopingan nggih, Pak nggih. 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 Monggo Pak Dewan, Pak. Nggih, matur sembah nuwun Bu Cange Nggih. kalih Mas Mbak Yayu. Mbak Yayu. Nggih. Yayu bojone Yoyo. Ayo. Yayu niku nek dalu. Nggih. Nek siang Nika kula nek siang Jolang nek dalu Yayu. Nah sakmenika Yayu VS Yoyo. Terus dideplok. Ayo. nggih ngaturaken sugeng dalu sedaya kemawon para bapak sederek sedaya warga masyarakat Ponorogo ingkang dalu menika sesarengan mirsani ringgit wonten ing halaman DPRD Kabupaten Ponorogo. Kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya kemawon Nggih. dalam rangka hari jadi menika
kita bisa bersama-sama memberikan hiburan kepada seluruh warga masyarakat Ponorogo. Nggih. Nggih, maturi ngoten mawon Pak Bupati. Nggih, Pak Ketua, terima kasih. Mungkin joget sarang-sarang mohon, mungkin kakean pidato. Bu Evi buat pidato, monggo Bu Evi. Betul. Oke. Paling betul selamat malam apa Selamat malam. I love you sedaya warga. I love you too. Pak Ketua. Pun ngasto mic ya Mbak. Monggo Pak Dwi. Wilujeng dalu Mbak Yu Cange. Nggih, sugeng dalu Bapak. Wilujeng dalu sedaya mawon nyuwun pangapunten melihat pelangi di tepi Tlaga. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Ponorogo. Elak biasa. Aja meneh kok ndagel. Paripurna mon parian Pak ane. Sini iki nggih. Nggih, seni. Pak Guru hebat. Nggih. Sareng-sareng joget nggih. Siap, Pak. nggih. Karena Lagu tadi ini apa, Pak? mboten wau sampun bawa kinanti sampeyan kula tak asmarandono. Wah, Nggih. nggih. Niku pel konsedro, Mas. Konsedro. Selendro mawon Kang Mas. Kaya Kang Mas. ngawur lho Jul. Lah pancen Kang Mas rada nyedak rene. Ayo. Garep aku ki senengane selendro. Oh, berarti seneng aku nek ngono Jul. Piye? Sing- Seneng aku. Kok iso apa iki? Monggo Kang Mas nuwun sewu. Bapak nuwun sewu lho Bapak nggih. Nggih. Perasaanmu piye Bu Yayu? Ayo. Ya seneng. Jan kaya Kamajaya karo Komodo. Ayo. Sak pinten, Mas? Nano. Gegarane wong akremi. Wah, tepuk tangan. Hebat pacangane Yayu. Gandrung karo Mbak Yayu iki. Tutu pondo tutu rupa. Jenengan mireng mboten tembang iki dikanggokno aku seorang dudu bondo dudu rupa. Menika kagem Mbak Yayu to Pak Nggih, Wan? Pak Ayu. Wah, gedhe ndase kuwi kok. Mas Yoyo cemburu lho Mbak Yayu. Ora apa-apa wong ora Amung ati pawit taneng. Yuh nginep ning omahku sewengi kok tak wari nembang ya iso lho ya. Dapure ya diesel. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Wis ra sida tanggapan tahun ngarep Jul wong Pak Bupati suarane apik kok. Wis ora apa-apa. Ngerti apa ora malah ngendika mau piye? Yen gampang luwih Yen angel ka langkung. Nuwun sewu lho. Wong gladi karo kerokan wae kok ya apal lho ya. Sing marahi apa kowe Bu Yayu? Aku wingi mulane ana cakepan kena pisan luput pisan. Berarti ora sida ngopo-ngopo no. Ya iku mau kok ya. Tan tapi Mas Nggih. Tan Marang tan briwut kena bulan. tinumbas arto. Tepuk tangan kagem Pak Bupati. Ah, Monggo joget sareng-sareng diunggahne napa Mas? nggih. Gugur gunung napa sing dangdut? Napa? Anu perahu layar. Oh, nggih. remenanipun Balik. perahu layar. Elok 6. Kanca-kanca tulung diparingi prau layar keremenane garwa. Nggih. Kok senengane perahu layar, Mbak Yayu? Ki ambeke seneng prau-praunan kok. Wah. Oh. Ayo, numpak perahu Pak Bupati karo Mbak Yayu ning tengah segara terus Yayu cemplungke. Nggih. Ora apa-apa, nggo latihan Jol, yuk nggo latihan. Apa rai ku wis rai tumbal ngono apa piye? Monggo perahu layar, cecos. Hidung aruna kinanti, Ponorogo tentrem asuki.
Tepuk tangan yang meriah untuk bapak-bapak kita dan ibu kita. Sepadun setunggal lagu mawon. J. Bagian sawer-sawer, friend. Jadi. Ayo friend. Oke, friend. Iki piro iki? Iki 1000. Nah, wis kan koordinatornya ya didom dhewe ora patut. Nggih. Engko Mas. Wah, repot friend. Sepadun nggih. Nggih. Kang Mas kok kondur apa ora? Kondur nekat lho. Ya kondur ning rumah dinas to Mas, paling gak iki kok ngawur ae iki. Pedang kuning. Oh nggih, siap. Kang Mas kok kondur lho nggih. Nggih. Nang dikukutin nang. Oh, anu carane dadi siji. Suwun Ibu. Nuwun sanget Bapak-bapak Dewan, Bu Dewan, Pak Bupati, Bu Evi, sembah nuwun. Mugi-mugi Bapak Bupati tansah pinaringan panjang yuswa. Amin. Ibu Dewan, Bapak Dewan tansah pinaringan amanah lan barokah. Amin. Mas Jolang muga-muga lepas soparane jembara kubure. Amin. Nuwun sewu nek ndongake Jolang ampun padhang dalane jembara kubure. Lah napa? Alung peteng kubure ciyut dalane. Lho, ya apik jembar kubure padhang dalane to, Mbak. Raimu nek padhang kubure ke malaikat ketok cetha. Lah nek peteng kubure kae malaikat nakoki bingung, tur ape ngebuki ora ngerti. Lah kok iso? Ya kudune peteng kubure ciut dalane. Lah malaikat kae gedhi nek dalane ciut ora balik. Malaikat. Somben iki paling ora digodho langsung diobong Bu Yayu iki. Mbak Puri Ratna, ya Mbak. Cih. Ya coba kaya apa? Ya ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Nggih, luar biasa. Yo ngene lho bintang tamu iki, Pak. Padang-padang ngene. Duh, Julang iki bintang tamu kaya wedang kopi. Nggih. Kula niku kula niku ngundang kula niki wis kuatah sing pengen ngundang ning kula niku tambuh. Nggih, niku lak murid jenengan to Mbak Puri? Ya apa anakku wedok. Sik kok. Lah murid-e ayune melok-melok ana sing gurune kok kaya buta ngono. Wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Napa nggih Mas? Lho. Iki jenenge taruna ngungkuli bapa iki kuwi. Lah iki wedok iki ngapa? Taruna ngungkuli mak nek ngono. Lah iso iki jenenge wong tuwa kudu ngalah aja ngungkuli bocah. Nek iso bocahke digladi supaya prestasine tambah berkah, tambah munggah. Kaya Kang Mas Bupati kae. Waduh, Kang Mas. Lho, Kang Mas Bupati kae ambek sapa di welcome it's okay don't worry no problem. Selalu terbuka untuk sesama. Gek ngantek bende wae dilakoni dhewe lho kowe tandane. Nyuwun sewu. Apa ya endi mau raine? Ning kene. Kalau Ya ya wis sini iki golek kesempatan nyawang murono iki. Pancen sinden iki nek mripate PC nggih ngeten iki. Wong semene gedine ning kene kok ora ketara to. Matane Mbak Yu ki ketutupan untu. Nggih, sugeng dalu Lek Yayu. Dalu. Nggih. Dadi wong wedok kok iso Kenapa nyapa? Kowe kok ya ora iso ngono kuwi to bangkeanmu Mbak Yayu. Lho, kene iki lho kabeh sesasi pisan disuntik wis ngene iki bentuke lho. Kowe ya disuntik ning gone bidan ya? Lho aku nyuntikku ya ning gone kamar sapi lho. Lho iso ning kamar sapi. Coba njajali sing wingi nggonmu. Nggonku. Lah gone sampean kok iso kaya ngene. Jajal. Jajal sebelah jajal. Ora iso muni wong iki dikongen nyekel. Lah aku ora ngerti teorine kok iso. Lah nggonku kok iso kaya ngono ngapa? Teorine carane piye carane? Carane piye lah kok bedane opo? Ngono maksude karo nggonmu karo nggonku. Warai yo warai nek gek kono yo ora entuk ceko iringan. Dicekel-ceko iringan. Pucuke dikeki mik. Wah, jajal aku sering jajal loh Mas Lendro. Oh, yo jajal lho, ora apa-apa. Yo gone iki. Oh, iya. Tak kira nek nggonmu. Lho yo ora yo sejen ora. Aja seneng jajali nggone wong malah kleru. Lho ya kan yo pengen ngerti. Wong iki butuh pembuktian ben ora penasaran. Dadi iki apa to sejatine kok iso suarane kaya ngono ki ngopo? Sik to iki jane sini apa to kok penasaran tenan aku. Jane ngopo? Apa to Mas Lendro? Tibake nih. Lah kok. Delok. Apa wim? Rasakno. Jajal iso muni apa ora? Jajal iso muni ora? Aja Jajal ngapusi lho iki. Jajal tak penyetik. Raimu. Kok kaya bar operasi kanker payudara. Oh wis. Sugeng dalu Mbak Puri Ratna. Sugeng dalu Pak Yoyo. Berjumpa kembali dengan saya. Masya Allah, alhamdulillah. Cahyo Presdianto. Oh nggih, Pak Cahyo Presdianto lek ingkang mriku Pak Eko Kuntadi nggih. Nggih. Lah nggih. Jenengan niku kok ketawis
Ngopo? Pripun? Ganteng to Pak. Dasare yo piyayine bagus. Boten lah kula kan biasane kan ningaline teng YouTube. Nggih. Teng TikTok jenengan lah sakniki sampun panggih. Wah ya Allah, Masya Allah luar biasa. Sapa awakmu ngendika nek panjenengan iki ganteng? Aku. Ampun salting. Sik iki Siapa? Mas Yoyo salting lho niki. Hah? Mongko teng TikTok teng YouTube niku sampun viral caksi lho nggih. Caksi piye to? Wow, ora ngerti iki. Lah, Caksi pripun? Caksi iki undang-undangane lho diweni kembang. Yuk ya yuk kowe piye perasaanmu? Nggih. Iki upama anakku ora mondok neng kene, gasak tenan iki. Ora guyon. Niki enten pamundhut, Mbak Puri. Oh nggih, menapa? Dewan mau ngersakaken podang kuning. Oh nggih. Klebet menika, ngersakaken gending podang kuning saking Pak Suwondo Mbak Dekan. Nggih. Kagem grup karawitan Madangkara. Oh nggih. Ngaturaken wilujeng dalu kagem Bapak Bupati Sugiri Sansoko, Bu Evi Sugeng dalu sedaya kemawon. Nggih luar biasa nggih masyarakat Ponorogo niku antusias menika Mbak Puri. Betul Mas Lendro. Jan kok nyapa tuh sampean kok pegang-pegang aku. Iki wedok lho ki awakmu. Iki mergo anak wedok iki aku kuwatir engko nek ora tak kanthi ngendikane malah teko ngendi-ngendi. Nggih pripun? Berarti aku. Jo awakmu ki kudune pinter kewes lan sing pinter. Oh ya be contone nek Contone lek wedok ngomong iki piye lek sing ngomong? kewes Ya ngono kaya sing- ngendi kamu mau Oh, Pak iya. Sugiri Sugeng Dalu. Nggih Sugeng dalu. Kira-kira pe nembang apa no? Nggih, niki wau Sing wonten dikersake wau podang wonten kuning. pamundutan podang kuning, Lek. Nggih. Kok lek Bu, Oh, Bu. kowe iki aja ngawur. Kowe iku jane piye to? Loh, Iki wedok. wedok Kowe iku jane piye lho wong aku Iki anggere diundang lek iki Selain nyinden ki yo ndek keahlian. Apa, Mas? Pancen nek bengi wayah tanggapan ngene iki biasane nderekke Mas Sigit, Mas Oh, Yoyo, nggih. Mas Kangko. Tapi nek wayah suro, kowe kae melok kombi ya Jol ya. kombi-kombi raimu. Maksudnya Aja kaya ngono. wedok kalau melok grup kombi mania to kowe. Kombi mania apa kae siji. Kok ya senengane kok memperjelekkan aku iki sapa ngerti apa ora? Lah kowe sapa? Lho aku iki sapa? Nun sewu lho Kang Mas. Iku Kowe aja ngawur lho, beliaunya iki garwane Bu Susi. Iya kok sampean kok aja Pak Bupati iki garwane Bu Susi. Bu Susi. Yaine teng dalem. lah aku mau ora wis kandha to garwa selir. Nggih. Niki lak murid jenengan to Mbak Puri? Ah, sakniki mangsak saene kaya napa yen bawa podang kuning. Ayo kaya sing tak warai wingi no. Nggih, coba. Coba sampean rumien. Ayo iki mak lagi prainan ora iso nyuwara. Gorokane radang. Oke. Nadia. Mengke nek umpami kleru jenengan bener nih Aja ya. kuwatir. Oh iya sampean kan ya guruku dadi nek kudune ya memberi contoh ngono. Kalau emang anak klerune ngono lho maksudnya. Becik lan orane murid iki gumantung Gumantung gurune. Dadi nek aku kok nyuwara bobrok ya berarti ya kok sampean. Iki nembangmu kapan to? Ya sik. Aku nyuwun ting-tingane Mas. Alah. Aku kaya tau ngerti karo Mas sing gender iki. Kaya nggih. Nah. Teman Mbak, yuk. Nadian. Nadyan wujuh temong paksi. muridmu tekon neh. Yuk ya yuk muridmu. Wis tak omongi wayah tanggapan bengi-bengi cek nyeles yakut ae. Nyelesi aku. Sapa? Bener nyelesi aku. Kowe aja ngawur, putra daerah lho ku. Ngawur ku. Lah putra daerah kae wong jenenge Nyambi, Nyambi ya ndelok-ndelok. Lah iya sampe dobane wong aku rene kok ning kono ya ora ono. Nggih. Ayo nok diteruske. Iya, genti Ya, Pak. sampean ya gentenan karo gurune no Ben kaya. padha ngerti suaraku. Iya. Piye tanganku tangan. Apa Aja sampean latihan kok kaya stroke ngono kok kuwi. iki. Sing kewes. Gawe tak lining Ngono ki lho Mas Lendro. garwa selir bupati kudu pinter. Nyuwara ya kudu apik. Kowe karo sing gender kok ya apal kok ya penak lek genderi awakmu tok. Lho kandhani wong kulino melok. Iki biasane melok grup sapa tok? Pak Darmono. Pak Minto Darmono. Oh iya, layak kok aku tau ngerti. Nano.
ayo nak kaya sing ndek sore. Ayo dimarai. Piye? Coba kaya ngopo? Ndek sore sampean nek ngajarake kaya ngopo? Halus. Ayo jajal di ngambil suara sih. Hayalah sholat. Komat kau. Ambil suara. Mereka tak kebrok ngono. Ambil Yai barang iso. Ambil nada. Kudu dikuliran nada rugen. Ya. Nano. Halus. Alus manis trormra hati Pinter. Coba mae dihadiahi cium coba. Ngawur saking bombongku nek bombong ya bombong tapi nek seorang murid karo guru kok ngambung ki kowe lek pengen ngambung kok tak golekno nggoren ya gawe iya dicelone kuwi wae aku timbangane di ambung goren tak entengno ketabrak iki lho ketabrak apa yo ketabrak lambene iki oh ya wis lagi ora sudi aku wis kok tak imbu 50 mau kurang aku nek 50 kok so sik to aku ki gumen jane iki sapa to penasaran aku ki Wis ndak dikelongkop piye to? Lho kene ngajak rame-rame lho, Ndro. Lah, sik to. sampean Lah aja kaya ngono. penasaran lho iki Sapa aku iki sapa kok ape dadak lho ndak sinden kok mbok klothok. lho ben ora mau pitakon Kyai Ponorogo iki lho karo awakmu. Lho awakmu kok ora cetha to? Lho aku ki lho aduh. Ora ngono. Napa? Bareng kowe tak coplok kok wajahmu koyo nyambek to. Oh iya. Malah kaya puto dewa kowe. Saya nduk teruske. Kleru, diringke rene. Diringke. Nah. Kaya brimob lek ngono malan. Hormat, gerak. Bisa. Aku ki sinden multi talent diapa-apake wae bisa. Lho sinden-sinden iki apa lho inger gelungane jajal iso ngene. Ra iso. Diomong kene disiap sik, rapatkan ngono kan. Siap ke. Balik ora. Rapatkan basiran. Barisan. Barisan Niki sing saged nginger niki mboten mang gelungane tok, sak sirahe saged. Napa nggih? Oh, mboten percaya to Ora percaya. Amit nyuwun sewu nggih Pak Bupati. Nggih. Menika Mbak Yayu menika sing dinger kan mboten gelungane iso molak-malik. Sirahe saged. Delok. Saged iki. Kuwi jenenge semoga bojo. Nek ngajak rame engko ning nguri wae. Lah kok malah diuntir tekan. No. Mbak Puri. Puri Ratna. Seminggun kula golek isi podang jenar Kangen suarane Mas Taslim, Mas. Oh iya coba. Ayo sing aturi jenengan no Mas. Kowe kok ya kenal to karo Mas Taslim kok ya kenal awak. Lah Mas Taslim kaya Bengawan Solo kok. Riwayatku dulu. Aja dikelongkop lho kowe. Ora. Kowe wani pisan kas kowe tak gawe kaya bakso we. Mulih kosongan we. Monggo Kang Mas. Ya Mas. Ibu gundul ah. Ibu bunga hing Cara penggirong Tulungagung ya budi lah iki. Ayo. Oke. Entek pisan Mas. Nyanding bisa
kalajengaken podang kuning. Tembang ini adalah doa yang terbaik untuk warga masyarakat Ponorogo. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Dengan hari jadi tahun ini, semoga Ponorogo terbang tinggi menuju zaman keemasan. Amin. Monggo dados podang kuning, yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Ubang-ubang miteranganku goleki ora dosa esuk
rekor acara malam hari ini. Kok saged kalau dulu memang diselenggarakan oleh pemerintah daerah, tapi sekarang diselenggarakan pemerintah daerah, DPRD dan masyarakat. Kerjasama DPRD, masyarakat menyatu pada malam hari ini. Baru pertama kali ini loh Mas Yoyo. Wayangan teng biasanya kayak wayangannya cilik-cilian. Saniki spektakuler dari tanggal 3 sampai tanggal 9. Nggih, iki jane dalange gede pancen ning bintang tamune cilik-cilikan iki. Lho, pripun to? Lah wis ilang siji no mau tak guwakno pisan. Oh iya mau lho mau. Sing ngek-ngek mau lho. Oh lah, ora apa-apa wong susuku ku anggere dikebur banyu tukul neh kok. Sik tok kowe kaya kacang to to. Kae ganti Mbak Lucy, terima kasih ya Mbak. Ini juga pegawai negeri. Oh ngaten. Juga sebagai panitia ngiguh-ngiguhke. Mbak Lucy menika. Nggih niku ngaye ronggon bengi iki mau. Mergo kono ngene dulur kene urusane pegawean. Anu, non sewu Mak Cangik. Nggih. Sak menika saderengipun Mbak Lucy. Mbak niku lho, Mbak Viananda. Nanda napa keriahe ya penak sing ndi to? Penak Mbak Lucy sik wae ya. Oh sembarang aku penak Lucy dhisik. Wes saiki sales Yakut. Oh sales Yakut apa bener? Mbak Lucy gen istirahat sik lagi rawuh kaya nggih. Oh sebelah Mbak Nanda mawon, Mbak Nanda. Oh kersane. Nuwun pangapunten Bapak Dalang. Nggih. Kula rumangsa dina. Lho, dadosi sakniki mawon. Mengke kula lek engke lek nyanyi keri dianggap lemah kalih Bathara Kala niki. Oh, Bathara Kala. Oh, nggih kapien malahan kuwi lek Bathara Kala. Napa leres panjenengan iki selain dadi presiden sales Yakut nggih? Lah setor kula nggih teng make niku lho. Niki riyen kan dinese wonten Dong Banteng mriku to. Oh, pegawai mriku. Lah jenengan mboten ngetos sinten sing mriku ayo. Sinten mawon? Lah tek kono dhewe langganane sapa iki? Sapa langgananmu iki mumpung ana Mbak Lucy lho. Sing ngantek sprene ora pedhot langganan aku ya Pak Irfan iki bojone Lucy wi. Terus sing nomor 2 tur ya ora tau pedhot ngantek saiki saya lirak-lirik mau ngerti. Sapa? Pak Dwi. Loh, Pak Dwi Dewan. Pak Dewan. Loh, kaya ngono ku lho. Nyuwun pangapunten mohon izin Bapak Dalang. Monggo Areng berdiri nggih. Nggih niki Mang Dangu Mbak Lucy. Nyuwun pangapunten. Pak Dwi niku piyayi luhur. Nyapa? Kok dipun fitnah ngendikane? Piyayi napa? Piyayi luhur. Lho niki piyayi magrib malah niki. Peteng. Bapak ketua dewan kok dipetnah jarene sabone Dong Banteng sinten? Lah wong ki mbok ya ngaca nyuwun sewu. Ibu dewan iku cantiknya luar biasa. Kok kowe men bisiki aku sapa sing kloter ketelu sapa ngendikane Pak Giri kowe? Ya aku ki lho wis digarwa selir Pak Giri saiki gak tau ning Dong Bantengan. Serat tau rono aku. Nggih Dong Bantengan. Ngono kuwi jenenge fitnah lho. Iki ibu rawuh lho iki, Bu. Lho ibu rawuh ora apa-apa. Bu Susi lenggah lho, Mas. Lho lenggah ya ben to. Kayak kuwi padha ae. Oh yo jenenge wong kudu iki ora kena diwatesi kok. Alhamdulillah. Nggih. Makasih lho Mbak Lucy sampun berkoordinasi. Sami-sami. Napa kemawon dumateng kula sak kanca Madangkara niku nggih. Niku panitia ingkang ngreksa wau. Pak Sugeng nggih luar biasa. Luar biasa nika kanca-kanca wonten napa sekwan nggih sengkut gumregut. Teng napa? Stafnya sekretaris dewan ingkang jemput jenengan wau. Oh, nggih. Lah aku mau ya padha ae. Kowe dijemput sapa? Mripatmu raruh to. Sapa sing jemput awakmu? Pol PP ngono kok. Sit to. Lah kok dijemput Satpol PP lho awakmu? Lah aku iki mbek jane iki sapa to? Aku ngantek heran. Kowe iki ora dijemput ning ape dicekel culuk kok dicekel apane wong aku mau gantek nuwun sewu Bapak kula menika mboten langsung minggah panggung. Karepku alasan neko-neko ape pipis ngantek ora iso lho. Lah perkarane apa? Lah ngono aku pipis malah dinceng. Oh ya. Lho ngono ku sing siji sing dhuwur mau jenenge sapa sing dhuwur. Langsung Pak Puat mau Pak Puat. Lah kuwi ana Pak Puat barang belangkonan to. Ya, iku melok nginceng aku wong aku pipis kok diinceng. Lah lemu yo piye mau? Yo sidane kok ngadeg lho Pak Puat medun karo muni ngene. Jebule banci. Ini ngono we. Wong edan. Mbak Lucy monggo badhe mempersembahkan menapa kagem hari jadi Kota Panjenengan. Selamat hari jadi Kota Ponorogo yang ke-529. Semoga Ponorogo semakin hebat. Amin. Semakin luar biasa. Amin. Dan sangat membanggakan sekali. Napa, Mbak?
pecinta wayang kulit di Kabupaten Ponorogo luar biasa. Selalu seperti ini Pak, kalau mirsani wayang kulit. Oh budaya ning kene kene. Napa melih Mas Cahyo Kuntadi itu dalang idola luar biasa. Ketoprak wis mati pirang-pirang atus tahun duripke melih lho. Kok pirang-pirang atus tahun? Lah suwe wi. Oh, Dahono Wengker. Dahono Wengker ki wis mati pirang-pirang atus tahun. Sutradarane sapa Mbak Yayu? Sutradarane ya sapa? Isin aku ape omong. Nyapa to? Pamerno no. Kang Mas Sugiri. Alah. Kok kowe ayu-ayu kaya ngono lho kok ya. Ayu ki nek rayu ora penting wong sing dienggo ora raine wae. Soale bapak mau bakdo nembang wong tresno iku ora perkara rupa, ora perkara bondo donya ya to. Barang nembang iki mau lagu-lagu riwayatku. Lagune apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Iya ngono karo ngelirik aku ngene. Terus atimi dilirik Bapak Bupati yok napa rasane? Ya mak plas sing rondok mahanani meneh kalimate mau ngerti ora tembangane. Iku ya curhat piye. Luput pisan kena pisan. Iku ya curhat iki. Iya. Sajake Pak, Bapak kok ya krasa to kok. Bapak kok ndingluk ngono apa ya krasa to? Iya. Mang langgame apa mau to lagune? Gegarane wong akrami. Tunggane apa perahu layar? Perahu layar. Saire piye? Saire ya piak piu ya iku mau. Kok sing ayo numpak aku. Nampuk numpak perahu numpak aku. Perahuku maksudnya. Numpak perahu ora bayar ki lho. Nembang napa Mbak Lucy monggo nggih. Niki anu sing halus napa sing rame? Wis rame pun enten. Oh nggih. Nggih. Sing rame nggih Pak nggih. Lah nek ape meneng ya yasinan kono. Kowe iki rasane. Sing tak yasinke ya sapa awakmu? Ya iki. Wis ora apa-apa nggo latihan mati gak terus kok mbak. Lambemu. Lah nek jablas mudin ke bahaya lho. Lah nyapa? Lah mudin ke nek ngedusi bar didusi mudin ora balik. Lah kepita? Lah aku mau didusi. Lah nyapa kok adus dhewe. Lho, ora enak mayit tok adus dhewe. Lah ya mulane aku mau didusi mudin. Mudin ke nek ngedusi wong terus gak balik. Oh, iki bakale ora didusi mudin tapi dicelupne ning gone iki lho, ning gone waduk ngebel. Ana garwaku lho mbok ngajeni. Ngapunten nggih Pak Bupati. Monggo napa Mbak Lucy? Niki ingkang rame sesuai permintaan penonton. Siap. Nggih. Anu mawon. Napa niku gelang alit? Oke, cocok. Nggih. Gelang alit. Nggih. Apa? Iki dinyanyekke gelang alit apa lagu Cina? Yuan Lui. Apa wi? Yuan Lui wat aku kali. Kayak gubuk asmara. Oh, gubuk asmara ta kuwi? Gelang alit. Gelang alit iso apa ora? Tak kira lagu Cina. Mas gelang alit alian. Alah. Malah biorale. Nggih niki. Monggo cara Banyuwangen habis itu kita tampilkan bintang tamu kita malam hari ini. Ana wae ora bintang Monggo tamu. gelang alit lajeng ki mawon. Yuk. Siap. Dados. Hoye.
pripun? Ora meriah. Yayine semono gedene joget iso lincahe ndak umum. Luwese mboten kantenan to, Mbak. Nimbuk. Kula niku tasih kalah saingan kali niki lho. Oh, ora. Guru kula nggih niku. Sik. Kowe jogetmu aja kalah karo muridmu lho. Kuwi joget nembang iso karo bakulan daster lho. Sapa? Lah wau dastere. Nggih, teng anu nggih TikTok dae. Wong ancine wong putra daerah. Sapa? Iki wonge. Sapa? Iya ta, senimane kudu multi talenta. Lek gak payu tanggapan dulu daster. Lah iya. Kadang sarungi bojoku tak dal berang. Sindan ki iki Mbak Lucy sindan ki nek laris nyuwun sewu lho, kok sombong gelange lho, akeh ndak umum. Ki ketok nek sindan tanggapan terus wong lanang ra kulino reti njaba, reti gelang ngono wae kok gumunmu ra karuan. Kek tukune paling gram-graman. Lho, jenenge Mas ki nggih gram-graman. Lho. Sinden mampu garwane sapa? Tukune Mas meteran kuwi tak omongi. Mas Yoyo. Yayu. Mbak Yayu. Mas Yayu. Kek wis tak omongi to wong jadwal rapete ngene kok ya sempat kowe dadi sales Yakut. Iki tak omongi engko gek ndang rene wae kok malah kono ider-ider ki nyapo. Kowe kok bolak-balik muni sales Yakut sales jauh tak klontak genten gelungan. Males to Yayu wong wedok lho. Niki wau sedadosipun kula nggih kagungan damel nyuwun sewu. Niku mantu gini besan. Masyaallah. Nggih, terus mriki pokoke hari jadi iso gak iso wis pun kula ndredeg. Kala mben nyuwun sewu. Ten mriko didhawuhi Pak Giri pas mriku. Nggih. Saya malam langsung pung Blitar. Oh nggih. Jejeg niku 100 sampai arep nabrak tiang. Nggih. Lah gara-gara Bapak harus bisa. Akhirnya nututi sampai pagelaran dugi Blitar. Alhamdulillah pun ketinggalan limbuan. Lah kula niku lho Mbak Nun sewu, mergo kula lak kerep dhewe teng Ponorogo to kene-kene. Anak kula ndalah teng santri Ponorogo. Dalu niki kedahe kula niku teng Taman Mini, Jakarta Timur mriku. Ning kula ngebotne mriki demi Ponorogo. Lho masa nggih ta? Kados ngeten lho, labuhe Pak Dalang luar biasa. Mergo teng mriku batal ra sida. Oh batal to. Lah kowe labo-labo tem karo Kabupaten Ponorogo karo panjenenganipun Pak Bupati apa? Mbak Lucy nek jenenge Mbak Lucy Brahma wae nututi trimo gas 100. 100 lini Pak apa iki mobil. Aku wis nate iki mau aku timbalan kok jalur Gaza iki mau. Kowe iki entuk numpak motor iki gaspol ban ngarep ngantek awor ban guri. Cara ngendi? Luar biasa, malam hari ini Ponorogo mendatangkan artis-artis muda yang bertalenta. Ponorogo banyak seniman-seniman muda yang berprestasi. Leres anak-anak nggih mekaten pelajar-pelajar. Nggih leres nanti goro-goro sami kesini. Wah, nggih. Malam hari ini kedatangan artis yang penuh talenta juga andalan kota Tulungagung. Sinten menika Mbak Lucy? Sinten? Niku Rinvi Ananda. Oh alah. Saya toko kami Silvi meneh. Silvi niku pun kula anu dek wingi niku lho. Iya. Nyuwun sewu, nyuwun sewu. Ah, Modar kowe wis syukur. Ya, Gak Lucy,
Mas Dalang, Mbak Yayu nyuwun sewu. Kula badhe intermezzo sekedhik mawon. Lah iki awake dhewe tak melu-melu iki. Nyuwun sewu Pak Bupati, Pak Sugiri Sancoko. Krasa aku, krasa. Kula nyuwun sanget pisan mawon, Pak. Kapan-kapan bojo kula menawi ndalang teng Ponorogo nyuwun bintang tamunipun Mbak Silvi Kumalasari nggih, Pak. Mesti jos banget kula jamin. Kuwi tenan teko jero atimu wis tak ikhlasi. Aku enggak apa-apa wis to, ora apa-apa. Pancen sik. Piye Mbak ya? Jos. Moh rene tak idoni. Jos, pokoke angger kelakon. Saestu lho Pak Giri, tenan lho. Sukses, angger kelakon tenan mulih tetep rame. Seneng aku. Tapi rasane Ora, anakku nek kene. Niku sinten Mbak? Mbak Rin Vi Ananda. Mbak Rin. Nyun pangapunten estu niku request Silvi dituruti. Napa? Silvi dituruti. Mboten, kula wani kula. Timbangane ning omah dikepruk parut mangke. Mbak Rin, monggo Mbak Rin. Oke. Monggo Mbak Rin Vi Ananda. Kula nggih pun nonton teng YouTube-ipun. Wah, nggih luar biasa niki. Begagak. Wah, ngeri niki. Asli penari jaranan sentere. Ayo nduk tak ganti ketokno keistimewamu ya. Aja lali sing tak warai. Kuwi ya muridmu ya Mbak ya. Muridku pirang-pirang. Murid apik-apik gurune bosok. Nyuwun sewu Mas Yoyo. Jajari Rinvi kok rupane malih pramuka. Lah yo. Rupane kowe kok kaya Astor to kowe iki. Lho, aku kok Astor. Seto bareng dijejer karo kone kaya Astor jajal. Aku iki wis mbatin kawit sore. Sing nyuting iki bener apa ora? Wis mbatin. Jejer Sinden Ayu. Iki lho sing nyuting sing kaose abang iki bener apa ora? Lho delengno to. Deleng. Gambare iki bener apa ora? Kok ketoke gendut lho. Lah kok gambarmu. Lho ngerti dhewe to? Rinvi kejajaran karo asu. Aku kok ya karo aku. Kok asu pripun? Paling gak iki ya bangga nggih Mas Yoyo ndek bojo kaya ngene iki. Tuwa karo tuwa. Tuwa karo. Rasah gagap sing reno-reno. Lah nggih, pun lah iki was pedhot jantung. Lho, iki kok apa aku ndek bojo cahayu sayang. Iya sayang. Kamu kepengin liburan kemana? Ke Australia. Lah yo Australia. Kowe macak lanang aja wedoke lah iki lanang. Macak lanang kok nek pentolane. Oh, cepat jipuk. Lah iya. Lha iki jane susu apa lumbung desa? Iki kena Pak Minto. Mas, Piye? benjang menawi awake dhewe bebrayan, panjenengan tumbasne napa kula? Aku tak tumbasno susu. Kok Susu apa? Maksudnya susu apa? Paling gak ki wong lanang ki perwira nggih to Mbak Cani. Piye? Sayang makanan favorit kamu apa? Oh, aku spaghetti. Oh, spaghetti. Iya. Beliin. Awake dhewe engko ya mangan spaghetti. Lah kok mangan spaghetti? Ha ngenteni sisamu kuwi. Wong lanang ora modal. Oh, kere. Habis itu minum favoritnya apa? Minuman favoritnya susu cappuccino. Oh, susu cappuccino saya beliin. Engko tak tuku anak. Bisa. Susu. Aja kalah awake dhewe tuku Marimas. Ya jus ta apa kok Marimas? Marimas di jus. Jalan-jalan nanti kamu pengen tidur hotel di mana sayang? Oh, hotel bintang 5. Saya turutin. Hotel bintang 5. Awake dhewe keluarga sederhana, engko ning tebunan wae yo. Langsung di. Lihat kodrate wedok macak wedok rene. Gelungamu. Lah kok kene lah. Nggih, kok kene ngono. Kono manut to. Iki sing apik ngono. Macak wedok iso plontos kaya ngono. Ancen bocah nyalikut. Lho. Ana apa? Apa? Piye pas? Dinggo sing apik. Oh, gelung aku anu bar dikum. Nyapa? Malih teles apa? Sik. Dikapake. Kok kena keringetmu mau lho kuwi lah. Keringet. Klemben Mas, roti-roti biyen saiki atimu jek lara to aku karo Kang Mas. Tenonge dilumake, tenonge endi modalange. Ya. Nyapa gelungamu nyapa? Nyapa kok gelunganmu sik? Gelung Piye to aku rasane piye les kebes. Astok. Disai banyu. Aku ki wis ngerti nek atine jek lara menyimpan perasaan yang masa lalu. Ning adem to dinggo malan. Adem wong nek kene iki mau diuyuhi tak kepiye. Kuwi keringetmu dhewe ya, Mbak. Kok nau. Wong perasaan wong nek jenenge ati lara biyen-biyen saiki. Wong aku iki saiki wis weke sapa? Tak persisik.
Oh, tak persisik lah ya pancen ya akeh tenan le mbanyoni kok ya. Iki lho Jul, ya ampun. Lho. Men resik. Ben resik. Terkutuk. Tak omongi dadi dagelan kuwi kudu sabar. Wong sabar kuwi kekasih Gusti mesti panjang yuswa. Rezekine akeh. Aku iki lho Joko Prasi di kemo iki gak duwe rambut mulane aku gawe rambut biasa. Keringetmu kok kaya ngene tidak to. Jolah Iki wis toh aku iki ploron ora apa-apa. Engko nek ngantek Kang Mas Sugiri ora trimo entek nasibmu. Alah. Iya wis kok era. Wis ora tekan Pak Giri barang. Gak wani nek. Yo Mbak Rin. Nggih, monggo. Mbak napa, Mbak? Oh, Pokoke nggih. pisanan dangdut kedua jaranan. Oh ngoten. Dijaranke Mas. Oh nggih. Niki sadèrèngipun ngaturaken wilujeng dalu nggih padalang nggih. Kagem para tamu undangan sedaya mawon, kagem Bapak Bupati, Bapak Sugiri, Bapak Sugiri, Bapak Dwi, Bu Ani, Bu Evi, Bapak Ani Soeharto. Bapak Ani Soeharto nggih sedaya kemawon. Alhamdulillah tumplek blek. Blek nggih. Mergo hari jadi no. Betul sekali nggih. Pakane kuwi ya Mbak ya. Aku barang. Nggih. Lagunipun apa, Mbak? Ninggal katresnan ngoten? Siap. Nggih. Nggawa alat to, Punan? Oh, sampun. Siap, ya. Alatmu serake yo. Alatmu wis nggawa to, Nduk? Oh, sampun. Jaran apa? Jenengan WA wau kan. Engko nek lali ora nggawa aku nggo jaranan ya, Nduk Oh, ya. pundi? Engko aku sing Pisanan dangdut kedua mangke dijaranke. Yuk, ninggal katresnan. Dados. Pak Maris Sugiono Surabaya, Deklarasi.
Jarane wedok, jarane lho, jarane wedok. Rangga Madangkara lho iki. Original.
maju. Maju. Ayo, maju. Melek ini kok. Ayo, ayo. Kene. Kene. Ayo Pak De. Kene. Aja ngantek kalah di sini. Matur aku Jul. Mandak ngono aku yo iso jarene. Wis kene. Yo. Ayo, oh. Satu. Mataku ra ketok. Lah kowe aja kalah karo iki kowe ndenmu apa? Diketokke teko pantura iki. Ini bumi reok, sampean kudu menghargai. Daerahmu ki apa? Oh, sampean dadak merake yo. Yo. Aku nggo dadak merak iki. Ndi? Sing tenanan. Yo. Gede iki mesti. Utune dawa ora iso ngebut iki lho iki. Iki jenenge dadak merak ngene. Riwayatnya iki ngene iki pas dadak merak gek lahir ngene iki. Lah sing ngisore kok gek enek dol. Lah iki mau bar mangan iku mau apa? Sate kekantil kabeh ngono. Nek jenenge talenta itu tidak bisa ditiru apa meneh kaya genduk iki lho. Sapa-sapa iki sapa? Ki mau kok nggawa jaran barang aku sing kudune numpaki mau. Wah, jenengan ditumpaki. Oh, pengen. Jaran. Sama teko kene. Sama ning kene, sik. Yo, kene. jaran iki. Duduk. Ayo. Ayo duduk. Ayo. Lho, ayo. Selir bupati. Wes to, jaran. Apa Jol? Aku tak medun sediluk. Lah ngopo? Ana sing